Dek Banowatu sampun sambung kalian pun Bagong. Sampun penembahan sampun. Menawi ngantos ing Ngaraka menika prisa. Kula badhe matur menawi mboten tresna Prabu Duryudana nanging kula tresna kalian Bagong. Lho. Yayi, wonten dawuh. Kang Mas disayang. Inggih sangat dawuh. Kok kepengin nek kula suwe-suwe. Ah, dapure kaya wungkal ngene kok. Wis diambung wong ayu. Terus sampean negari ajeng napa? Bagong, kowe luput tumrap negara Astina. Mula kowe wajib tak cekel. Bagong, kowe wajib tak cekel. Mang cekel nek iso. Katresnan iki ajeng kula labuhi tekaning pati. Angel golek wong kaya ngene. Padake ora. Wis kula tak mati tak wujuti. Waduh. Nek gak dirung ngapa-ngapa ya aku mati. Tobat mboten napa-napa mangke menawi panjenengan saged menang ngapa-ngapa wis. Nan. Inggih. Ngapa cungar-cungir pengen kowe? Ora butuh aku. Tumindase kaya ngono ora bakal tak lakoni. Kersamu piye Penembahan Dana? Wah, ora gelem bali marang paman dunamu bondo tamak krincong sikilmu. Palebake pakunjaran teh Bapak. Tekah tujuk Kisena Nugroho. Wong kon nyedak wae kok emoh lho batu-batu gayamu kuwi lho. Mbok yo nyedak kene supaya jagongan iki kepenak. Kula niku namung abdi e. Nek ngantos kula niku cedak kali sampeyan, nek ana wong presa tersebar gosip sing mboten apik lho. Dewi Banowati kok cedak karo Bagong. Bagong ki wong kere. Bagong ki wong gedhe bal 17. Batobat aku tak takon karo kowe Wangsulana. Nggih, waton ora angel-angel. Saiki aku tak takon karo kowe. Upama kowe ra wis sesasi nang kene. Nggih. Mangan yo nang kene. Turu yo nang peturonku. Ning kok ora tau disusul. Lah pengenmu disusul apa piye mbok ya engko tak susul engko. Wah, grahan aku iki apa ya kenugrahan apa ya? Kok tanpa kanyana kok ndelelakon sing kaya ngene jan nyenengake tenan. Tobat. Saiki aku tak takon karo kowe Wangsulana. Heeh, nggih. Kowe nang Taman Sari kene iki seneng apa ora? Ha seneng. Seneng sebabe apa? Siji cedak kali sampean. Iso ngladeni sampeyan minangka kula dados batur Panakawan. Angka loro, abdi Taman Ngastina niku ya apik-apik. Batobat saiki tak takon, kowe milih abdi apa milih juragane? Kabeh. Abdine ya apik-apik. Ha ya kula niku selerane macem-macem. Batobat, tutuk watu sirahmu kowe. Bagong, dalem. Tobat, kowe ngerti ora sing tak rasake? Sasuwene kowe durung mapan negara Ngastina kuwi atiku mung nyawang taman. Aku mung tansah nyawang endahing taman, mula suwe-suwe rak ya jeleh. Mung kon nyawang taman, mung kon nyawang endahing Taman Sari negara Ngastina kuwi suwe-suwe jeleh. Mongko aku ora entuk metu. Aku ora entuk metu saka ing Taman Sari, aku ora entuk dolan menyang endi-endi papan. Aku ora entuk srawung karo emban-emban liyane sing diparengake cedhak karo aku mingemban siji loro sing entuk palirae anak Sinuwun Prabu Duryudana. Nggih. Ning bareng kowe nang kene atiku seneng Bagong, atiku bungah. Dina-dina iki mesti guyu. Dina-dina iki mesti aku ki batobat rasane iki atine kaya seneng banget. Tenane. Iya Bagong, batobat kowe iki wonge sregep batobat. Jam 4 esuk wis tangi. Mengko tumuli kowe nganu lakoni. Wingi kok madhep ngulon. Lah kon madhep ngendi? Ora ya madhep ngulon, batobat karang aku ya ora tau nindakake panembah, mula aku ora ngerti. Ah niku salahe sampean teng riku niku. Mula arep sampean niku kedunungan derajat pangkat kudu tetep manembah, bersyukur karo sing gawe urip. Iya.
Mengko sabare kuwi kowe terus ngepel kabeh Taman Sari mbok pel. Batobat ning kowe aja ngawur. Kowe iki ngepel kok nganggo kathokku lho. Alat pel niku rak segitiga to. Dadi niku ning lebokke gampang. Ndak sandadak dilempit-lempit. Karang nek ngepel karo mbayangke iki tenagane iso tumpuk matikel-tikel. Kula pel ngenten iki kalau tak bayangke aduh. Iki lagi wadahe. Diapurmu nggih. Ya dienggo semangat tok ya. Iya, ora batobat. Kowe iki nek olah-olah enak banget. Ah, kaya kawin biyen kula nek mangan olah-olah dhewe kok. Iya. Wingi kae jangan kok ireng ki apa? Nika brongkos. Kai tolo, kai tahu, kai krecek, terus dicampuri ceker. Batobat, aku ki nek mangan ra tau wujuding ceker kaya ngono ku mergo aku prameswari. Nek mangan yo basa sing daging-daging. Lah kok bareng aku ngrasake ceker kok enake ra jamak-jamak. Iki mergo nggonmu olah-olah Bagong. Wah. Oke. Benjing masake napa? Ya aku manut karo kowe. Nggih, anu pun dereng napa? Teloncom. Teloncom ki apa? Aku ya ora ngerti asline. Teroncom apa teloncom? Hah? Terancam. Terancam bahaya. Tobat terancam. Iya, nggih. Lah, monggo kowe iki ya demen resik-resik, mbok taman mbok sapu nganti resike ora jamak-jamak. Blumbanging iwak tengah taman kae mbok kuras. Batobat saiki katon bening, katon disawang ya apik. Bagong kowe tak kandhani ya. Nek aku bloko kowe kira-kira piye? Bloko bab napa? Aku bloko karo kowe. Jroning atiku bungah kuwi jebul rasa bungah kuwi iso nukulake rasa seneng. Maksudsu kuwale maksud lu. Jroning bungah kuwi nukulake rasa seneng, jroning seneng kuwi nukulake rasa tresna. Ampun macem-macem ah. Lha niku mung batur e. Sampeyan kok ngrembug perkara tresna niku salah tempat. Sampeyan niku nek kali kula wajibe ngrembug perkara pegawean, ora perkara tresna. Mengke ndak dileke kula kaya wulan putong ngitung lintang. Wong pungguk merindukan bulan. Niku mboten ajeng kelakon. Sing kandha sapa? Ning donya iki ora ana sing ora bakal kelakon nek kabeh dilakoni nganggo tekad. Monggo aku nyatane yo ketukulan rasa tresna karo kowe. Tresna kuwi ruping jiwa sing luhur. Tresna kuwi ruping jiwa sing suci. Tresna kuwi paringane sing gawe urip. Tresna kuwi ora iso ditolak. Tresna kuwi ora iso dibalak. Tresna isane mung dirasake. Tresna kuwi ora pilih derajat pangkat. Nadan aku tresnani wong loro saudon telu saurupan. Upamane aku tresnani karo kawula, mongko rupane elek, nek Gusti keparang maringake rasa tresna karo aku ora iso nggone bakal duwa Bagong. Manesmu, arep apa? Arep apa? Arep gandrung ya. Lah nuwun sewu niku pusi kula. Biasane sampeyan niku wong duwe, sampeyan niku wong sugih, sampeyan niku wong duwe derajat pangkat, niku mung mempermainkan kaya kula niku ya keloro-loro tiwas kene tresna tenan, mengko sampeyan tertawa di balik badanku. Sampeyan tegese mung guyu. Nyekikik karo tak apusi kowe. Apa ora keloro-loro? Tobat. Saiki kowe njaluk bukti apa? Saiki njaluk bukti apa? Wis kowe ngomong njaluk bukti apa? Wah, ampun cedak-cedak. Kula niku galak. Kula niku aja kok nyawang wong wedok mambu parfume. Pikiran kula wis tekan ndi-ndi. Tenan niku. Monggo parfum sampean enak kabeh. Kowe wingi nganggo to? Tak semprotke to? Nggih. Jenengene nolong kuwi. Ora apik nganggo parfum wong wedok. Lah karang ambune wangi. Wis gage wangsulana piye? Aku butuh wangsulanmu saiki. Ngeten lho Sin Anandara Banowati. Iya, sampeyan kuwi kagungan garwa. Prabu Duryudana. Kowe wis ra tresna. Lho. Aku wis ra seneng. Gagah kaya ngono, gagane ra iso atos.
Oh. Salahe kuwi to. Mula kula mlebu patenggane sampean kalih Prabu Duryudana kok teng pundi-pundi teng Slebar. Ana kipas angin jempalik barang. Niku sampean nek kagol niku nendhangi napa-napa lho. Ora sembodo. Aku ora tresno. Ha terus sampean serius ngendika kaya ngaten niku? Iya tenan. Yakin? Tenan Bagong. Wah, bojo kula Mano carmu? kula patenane sik. Aja dipateni, Mbak Tobat lagi dinggo lebah. Dagelan kuno. Ning yo piye carane ditembungke? Bojomu diwayu Banowati no gelem ra? Mesti gelem wong bojomu elek to? Nggih. Bojomu ki mesti elek rumangsane elek, diwayu karo wong ayu mesti gelem. Ngono ora gelem tak tutukane. Aja. Anak kula Manut. tak titipke panti asuhan ya. Batobat lho dititip panti asuhan. Diakoke nek bapakne modar mbokne modar. Wis ngono mawon beres malah ora ragat. Asik lho niku. Saiki kowe piye? Aku butuh jawabanmu, butuh wangsulamu, ndak selak kemrangsang pikirku. Wong turu ya wis ning patunggonku barang kok. Sapenake dhewe mongko nek esuk ya tak gugat kok kowe. Bagong tangi. Nggih. Ngene wae. Nek pancen sampean tresna tenan karo Bagong, ora nawa berperan sebagai prameswari. Terus tetep dadi garwane Bagong. Ora ngono kuwi bojo karo wong lanang kok ngadeg gejejer ora basa. Ayo lungguh ngisor. Iya ngestaken dawuh. Nah tobat. Menawi kersanipun ngados makaten kula nang ngestu padha, kula ngestaken dawuh teko Kang Mas Bagong. Wah. Iki aku ngimpi apa ya iki? Ande bojo ayu ngene iki malah kisruh aku. Wis asli. Banowati Dalem wonten dawuh Kakang Mas. Wah, jan kowe tresna tenan karo aku, Diamond. Diajeng. Heeh, diajeng. Aku anu gugup tenan iki. Wah, jan iki nek ora tuku. Ora tuku pli kita. Bel kita. Ora bakal kuat aku. Aduh, Banowati. Wonten dawuh. Kowe tresna tenan karo aku. Inggih saestu. Upama aku lara derek sakit, kula badhe nyakiti dhateng awak kula piyambak. Upama aku darah tinggi, kula badhe nedha iwak kambing sak kata-kataipun. Supados kula nggih derek darah tinggi. Umpama aku asam lambung, kula badhe nedha kecut-kecutan saokek-oke men aku ya asam lambung. Kowe biar nek ngono tresna tenan karo kowe ya. Nek aku maem donat. Kula nggih badhe nedha donat sak kata-kataipun. Ame kali loro e. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Nek ngono kowe tresna tenan karo. Nek aku mati, ha saiki iki tekan nggon pati. Nek aku apa jenenge? Basane apa? Sirna. Sirna Marga Melayu. Marga Layu. Kula nggih badhe pados margi ning pejah. Nek perlu kula ajeng lalu. Wah, tenan wi. Inggih. Ha saiki upama kowe dhaup karo aku. Inggih. Upama meteng upamane lho iki. Inggih. Sesuk nek anak-anak arep dijenengi sapa wis? Ayo. Menawi sae nggih nunggak semi kalian tiyang sepuhipun. Upami bapake Bagong ya nek upama metu lanang ya dijenengi Bagio. Mah Bagio ki wonge gedhe ning pekok. Lah menapa Baron? Ah loro kuwi aja. Baron ki mung watuk wae. Mah aku Basir. Inggih menika sae. Heeh, nek wedok ya sapa ya? Wedok angel lho nek wedok nganggo bangi. Ciluba. Inggih menika nggih sae.
Saiki mawon. Ah, jan. Kira-kira pengen dana pira kowe? Menawi sae menika anu mitra dhateng aturanipun negaring sedaya menika namung kalih. Kabeh. Kabeh. Aku mongko pengen dana akeh. Nderek mawon. Oh iso nanggere anake umur sesasi kowe metengna ya. Tobat malah ya diinteni sik ya. Dur kesusu-susu lho. Ha selak tuwa. Selak ra iso ngapa-ngapa pokoke garing pangan. Tobat. Sago ora? Sagah. Ah ngono. Permintaane suami iki adalah apa ya? Ken kudu dileksanani. Wong wedok ora ngladeni karo wong lanang mati cemplung neraka. Durhaka. Inggih ngestaken dawuh. Rada nyedak rene. Lah rak ngaten kenapa nyedak ya moko panjenengan nika. Ha saiki aku gelem kok. Inggih. Kowe ya wis muni tresno dawuh. Aduh, iki ana laler iki kowe. Kurang ajar kok an. Tobat. Sampun ngantos kula dipun encoki laler aja aku urung mencoke. Lalere wis mencok. Wong aku nek mencok suwe. Inggih sakersa panjenengan. Heeh. Wajan. Ah, delok tangane. Inggih monggo kok ping tangan lho sing dijaluk apa wae dijaluk tak weneke kok. Ayo kuwi engko. Saiki tangan sik. Uduh haluse jan. Beda karo tangane bojoku. Inggih. Bojoku ki wong wedok tangane sak muntu-muntu. Mbah ndruwuk paling. Wong biyen aku nemu nang ngisor papringan kok. Inggih, bareng entuk wong ayu kok bojone disia-sia. Ya ora ya tetep tak tresnani kabeh. Inggih. Ning ya aku jotok pengen nyambut gawe ya. Aku ki nek lara nyambut gawe aku lara kabeh. Inggih. Ning napa ya wangun garwane Debanawati kok umbah-umbah ngangsu barang kuwi gaweanku. Ora kena tok penging. Inggih. Nek umbah-umbah ki ya umbah-umbah. Sandangane dhewe mboten sandangan kula mboten sanipun umbah-umbah menika sampun pakaryanipun emban. Aku ki paling seneng ngumbahi sandanganmu Tobat, malah ngucek kok suwe banget. Suwe aku ngucek karo modar kowe. Wong sandangan kok didunekke modal, mbayangke. Tobat, senengane kok kaya ngono. Ya. Iki apa jenenge? Abdi ngendi? Nang sing abdi lucu ora? Wonten. Jenenge sapa? Limbo kalih Cange. Mimin kalih Apri. Oh, banci mbogem kuwi. Inggih. Rumiyin sakmenika sampun mboten. Ya ditonton ya nang anu arena pertunjukan. Inggih. Ngestina menika gadah arena pertunjukan. Heeh. Ya mangkat rono. Inggih ngestaken dawuh. Edan kowe iki saka mburi ya apik. Saka ngarep ya apik. Wah, jan. Sampurna me. Menapa? Sempurna maksude ngene lho. Sawang saka mburi ya apik, ngarep ya apik. Wah. Wis pokoke aku saka ndi-ndi gelem. Saka mburi ya gelem, ngarep ya gelem. Iki ngestaken dawuh Tobat panjenengan iki ora bagus ning ya gemeske lho. Ih, gemes aku. Mangga jiwit kene. Sing mobat mabrit liyane. Ora iso jiwit sanggon-gon. Pundi sing mobat-mobat kok napa? Ora takon sing pernah-pernah. Ora kurang ajar. Tobat Mak. Iki kowe. Tobat lek bengok iki kok keri lho. Iki. Kowe ketoke bunga banget. Inci banget. Arep ngopo? Ora apa-apa. Mbok yo nembung, mau nembung yo dikeki kok. Ngopo? Ngopo pilek apa piye? Wah! Ora tanggap. Enak ya. Pareng mawon ora entuk mergo apa kok ya. Wong ya karo calon bojone kok. Benjang lepun ijab teng pundi? Kau wae sing murah. Ya, rasa ngedunke. Kau wae sing murah. Mangkat wong loro, seksine golek wong ning jaba. Kunci ngesnaken dawuh.
Lho. Ngelimpe, kurang ajar. Ih, kowe aja ngono, cucukane dhewe. Mboten napa-napa ning nembung. Aku wis nembung ra dikek-keki. Kowe nglali-lali. Monggo, pangenan pundi? Monggo panggenan pundi? Sik aku malah deg-degan. Kok dadi detak jantungku banter banget aku. Dilegani mung ora njur kendho. Aduh. Pripun? Malah ngentut aku. Ngambet malah ngentut. Batu. Menjani kok sok meneh mbok nek mangan ki diatur. Ambune ra karo. Barang aku ki panganan bosok barang ta. Nene to. Inggih monggo. Kok malah lunga lho. Kok malah tindan ngepuk-puk ingon-ingon. Ndak kurang ajar. Sareh mawon. Tenang mawon. Mengko bakal tekan kono. Dendang. Ya tindakan aja inggih. Ditebeh wis ora apa-apa ayo ditani engko ndak serat ditenteni limbuk cange men pentas sithik mengko bareng tonton limbuk cange kan awak dhewe iso melaksanakan inggih ngestaken oh ya inggih ngestaken dawuh ya mangkane Banowati monggo Pangeran Bagong nek piyai putri nek nyeluk guru lakine nek piyai rak pangeran inggih monggo pangeran kula dherekaken gandeng astaku monggo kula gandeng cengel. Monggo, ayo mangkat bareng karo aku Banowati. Le pentas bengi iki jan luar biasa. Nggih. Mekaten nyatanipun abdi-abdi negaring Stina ki Lurah. Heeh, wis apik iki. Nek ya kejaba saka kuwi ora ming mikirke senenge ya diajeng inggih ning kudu mikirke pahite tegese ngene gandeng aku manjing nang taman ki nuwun sewu aku ki wong lanang sing kleru mergo aku nang taman ora bali-bali tur malah aku andon tresna karo garwaning Prabu Duryudana pengeten iki nek nganti ketratase eneng sing goleki aku Kurawa misale goleki aku terus piye? Tobat. Menika gumantung panjenengan nginipun tanggal jawab. Sarta menika menyangka dados sarana mbuktekaken tresnanipun Ki Lurah Bagong kaliyan Banowati menika dumugi sepinten. Upami wonten Kurawa ingkang prapta wonten ing taman, panjenengan kedah tanggal jawab. Menawi tresna saestu kaliyan Banowati, aja kok ditatahi bondo. Nadyan nyawa mesti kudu ditatohke. Oke, dos pundi? Oke menika menapa? Oke iki apa ya? Pokoke tak saguhi lah ngono wae. Panjenengan wonten wani. Upami Kurawa badhe ngroyok panjenengan, tak labuhi pati saka gedene tresnaku karo kowe. Angel golek wong wedok ayu kaya kowe iki. Ora saben dina iso entuk, saben sasi iso entuk, luwe-luwe iso saben taun iso entuk. Inggih. Menawi panjenenganipun Sinten Prabu Duryudana rawuh mriki lajeng nanjaken dos pundi? Aku emang gumantung kowe lahir batin ora tresna karo aku. Nek garwamu Prabu Duryudana tekan kene terus dangu Bagong ana hubungan apa karo Banowati? Jawabmu piye? Kula badhe matur tresna ing Lurah Bagong. Yakin? Saestu. Ha nek ngono ya tak labuhi tenan. Wis kebacut ngene iki ya ngibarate kaya dene wong njegur kari tekan tengah ming kari mlotroke kathok. Nuwun sewu, mundur ya teles, maju ya teles, inggih. Nek ngaten dipun dadaki kula lan panjenengan wis ngono wae.
Nek aku lara, kula nderek sakit. nek aku mati, Kula nderek pecah. wah ya ayu tenan kowe Banowati wis. Tresna tenan kowe karo aku. Inggih. Iki nek nang Ngastina iki le mangan ya apa to? Terus endi? Nek Ngastina iki le mangan ya apa? Nuwun mapunten menika dereng tengah dinten. Mangke jam 1 menika siang menika dahar siang. Oh, aku wis ngintir-intir. Inggih dipun ampet kemawon Ki Lurah. Heeh, wis. Kula nuwun sewu. Dewi Banowati kenging Bapa Begawan Durna ingkang sowan wonten ing Taman Sari. Kok korinipun dipun kancing? Kula nuwun. Kakang Durna, Pripun? niki wonten sandal jepit tulisane BG. Nuwun sewu napa sandalipun dipun tulisi BG? Tak kater. Wis bola-bali ilang. Tak kater tak tulisi BG. Minjangane mboten usah ditulisi ndak ngetarani. Nggak kebacut Kok sajake ora pati iki ketoke kok kaya sandale wong kere. Ketoke ngoten niki ora kok. Niki dede selalu. Sewalo kok selalu. Niki sandal jepit muran. Dibuang deh Pate. Nggih. Ndak ngreget-ngregeti. Piye iki nek kanane kaya ngene iki dos pundi dadake wis. Dewi Banowati kula ingkang Bapa ing Sukalima. Nuwun mapunten Mremban kula bikaken korinipun. Durnaina panalinganira lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda Kenthos ning dungkul wana dadi alas Saraswati wana. Kula ingkang sowan wonten ing Taman Negari ing Ngastina Gusti Ayu. Inggih Panemban, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh nggih kula tampi dawah sami-sami. Nuwun sewu ingkang paman ingkang sowan Gusti Ayu. Arkanapati Arya Sengkuni, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh inggih kula tampi dawah sami-sami. Wonten menapa dene Paduka rawuh wonten ing Taman Negari Ngastina sajaipun mengku wigati Mremban. Menika ngaten. Mugi andadosna ing kawuningan bilih nalika wonten ing parapatan agung anak Prabu Duryudana menika ngantos dawah saking dampar. Amargi nampi pelaporanipun Emban Taman Negari Ngastina, kula nuwun sewu lho, kula menika mboten cubriya dhateng Paduka Gusti Ayu Dewi Banowati menika mboten. Namung mitra caturipun Emban bilih nuwun sewu Emban menika nyumurupi glibetipun piyai kakung mapan wonten patengganipun Dewi Banowati. Kula nuwun sewu. Menapa kepara saestu bilih panjenenganipun Dewi Banowati menika nyingetaken piyai kakung wonten ing Taman Sari Negari Ngastina. Kula nuwun sewu lho menika. Tobat. Kula nuwun sewu lajeng Emban menika kala wau naminipun sinten kok banget nyamahan mangasmaning Banowati. Dipun anggep kula menika wong wadon menapa? Dipun anggep kula menika wong wedok murahan apa piye? Ing atasipun kula menika prameswaripun Nalendra. Teka kula menika nyingetaken dhateng setunggiling wak priya wonten madyaning taman. Menika mboten kok badhe ngucemaken asmanipun ingkang putra piyambak nanging ugi badhe ngucemaken asmanipun Sinun Prabu Duryudana. Kula menika saged anjagi dhateng asmanipun Nalendra Ngastina lho Panemban. Kula nuwun sewu kaya rada mbungkuk menika nuwun sewu. Ingkang wonten wingking menika sinten? Kok saking mriki sampun ketingal treningipun merah. Menika sanes sinten-sinten Batopak. Kula nyuwun dhateng panjenenganipun Dewi Banowati kula aturi prasaja kemawon. Panjenengan kula atur semikir wonten wingking.
Kula tak ketemu karo wong lanang menika. Lah kok epeh temen gedhoane. Kurang ajar temen wani. Nyenyamah marang garwaning Narendra Ngastina. Oh, upami bae kakang menika kecepeng dening Begawan Dolo bali kula rajang kula Brambang kula iris-iris kaya lombok. Mesti bali kula pecahi menungsa menika. Wonten damel wirangipun nata Ngastina Prabu Duryudana. Ketoke kok sing teng wingking niku wonten piyayi kakungipun Kakang Durna. Mbok nek pancen lanang tenan kon metu. Aja ndelik teng mburine wong wedok. Wis wani tumindak ala kok dadak singitan ning mburine wong wadon. Yen ngono sing wadon menika mboten kok namung Gusti Ayu Dewi Banowati. Mlebu ning taman menika jebul sipate ya wong wadon, pepinjungan. Ora wani nanggung perkarane. Ora wani tanggung jawab. Nek pancen kendel kon metu, kon tanggung jawab. Loh. Dek Pate, pripun? Tak kira nek wong lanang duwe derajat, duwe pangkat jebul kere. Nggih. Niki to Mang Sawang. Niki rak wujude Bagong to. Niku Panakawan Madukara to. Halo. Begawan Durna. Iya, aku sing tekan kene. Apa sampean kok muring-muring? Kowe menungso ora tatanan. Kowe wong randhe hidup isin. Kowe ora ngilo karo gecokmu. Kena ngapa kowe mapan ning negara Ngastina? Kena ngapa mapan ning taman? Mboten niat kula kok kula ditimbali kalih Dewi Banowati. Hus, ora sak penakmu dhewe. Gusti Ayu nyebute. Gusti Ayu apa? Dewi Banowati niku saniki pun nuwun sewu mengungkapkan rasa cintanya pada Aye. Aye dengkulmu meloncat ora? Karepe piye? Mang takon dhewe. Yayi, wonten dawuh Kang Mas. Lho, rungokke. Aku tekan kene sing dawuh sapa? Kula. Terus aku nginep sesasi iki sing dawuh sapa? Kula. Nang kene aku sing ngladri sapa? Kula. Rungokke. Iya. Lho. Lah kok dadi kaya ngono iki kepiye nuwun sewu Gusti Ayu kok dados mekaten lampanipun. Nyatanipun tresna menika mboten saged dipun peksa. Nyatanipun tresna menika mboten saged dipun jiar. Mun jelek mapan wonten negaring Astina lan kula menika pengin sanget lan kula menika tansah tom-tomen menawi kula menika ladosi dhateng pun Bagong. Mila temen Bagong kula boyong mriki sumados samangke ladosi dhateng kula turta Bagong ya pun cundhuk, sampun mathuk, sampun purun ladosi dhateng kula. Ale ora gelem piye? Wong bojone nang omah bisu kok. Nek ngladeni wong ayu mesti geleme lahir batin. Ha ya ora kok rasa dadak omong ngono iki bejane dhewe-dhewe kok. Nah ingatan Dewi Banowati sampun sambung kalian pun Bagong. Sampun menemban sampun. Menawi ngantos ingkang raka menika prisa. Kula badhe matur menawi mboten tresna Prabu Duryudana nanging kula tresna kalian Bagong. Lho. Yayi, wonten dawuh. Kang Mas disayang. Inggih, sangat dawuh. Kok kepengin nek kula suwe-suwe. Ah, dapure kaya wungkal ngene kok. Wis diambung wong ayu. Napa? Bagong, kowe luput tumrawi negara Astina. Mula kowe wajib tak cekel. Bagong, kowe wajib tak cekel. Mang cekel nek iso. Katresnan iki ajeng kula labuhi tekaning pati. Angel lho golek wong kaya ngene. Padake ora. Wis kula tak mati tak wujuti. Waduh. Nek gak diru ngapa-ngapa ya aku mati. Lah tobat mboten napa-napa, mangke menawi panjenengan saged menang ngapa-ngapa wis. Nan. Inggih. Ngapa cungar-cungir pengen kowe? Ora butuh aku. Tumindak sing kaya ngono ora bakal tak lakoni. Kersamu piye Penembahan Duna? Wah, ora gelem bali marang papan dunamu bondo tamak krincong sikilmu. Palebake pakunjaran kowe Bagong. Aku sing kudu tanggung jawab. Menawi panjenengan tresna kaliyan kula ya ditanggung jawabe tenan, ora sawedi karo Kurawa. Ora. Wis ya, inggih ngantos-antos.
Sembah kula ngendharaken paduka. Ning kowe kudu netepi janjimu lho. Inggih. Nek aku lara kowe melu lara. Inggih. Nek aku mati kowe golek dalaning pati. Ngelulah. Nglalu. Heeh, nglalu. Inggih ngestaken dawuh. Wis ya, aku mangkat sik ya sayang. Inggih. Ngatos-atos. Salim rumiyin. Heeh. Wong wedok iku kudune ngambung nane wong lanang. Alah-alah wong salamane kok dadak tangane mbok nek kepengin mbok omong ngono wae ora apa-apa kok. Ora. Aku kudu menjaga harga diriku. Aja dikira aku wong lanang macam apa aku nek ora dipersilakan ora arep tumindak sing werna-werna. Wis aku njaluk pamit ya. Inggih. Ngatos-atos. Heeh. Engko nek aku bar perang menang digodhoke wedang. Kersanipun Mandi air hangat. inggih. Siapke sabun cair. Inggih. Luk, Inggih ngestaken. aku dikosoki gegere ya kok. Inggih, nggih. Sampun mari kok geger sedaya kula kosoki. Aduh. Ha iki le perang marai ra konsentrasi iki. Mikir dikosoki. Aku wae sing ngosoki, aku isin awakku letek e. Ngono nek kowe ngerti meko-meko. Ndak ra gelem kok. Inggih pokokipun mengki kula ladosi. Dar tak ladeni, ngunjuk tak ladeni, siram tak sirami. Bobok tak pok-pok. Aduh. Petro karo Garen nek ngerti sapa candhase iki. Ngerti kabejane sing tak rasake. Aku njaluk pamit ya Banowati. Ngatos-atos. Budal mangkat ning peperangan. Inggih ngatos-atos Lurah. Heeh. Wis ya, Inggih. rasa nangis. Kula mboten napa-napa kok. Waduh. Kudune iki krembik-krembik apa ngapa? Mboten, pokoke kula yakin men Lurah Bagong menang. Heeh. Wis ya, Inggih. Kurawa. Iki garwane Dewi Banowati iki Lurah Bagong. Sobat kok nglimpe lho sengit aku. Ayo tandangana kerencane Bagong. Apa keperanggul mungke ngayuda Kebapak bawat nyobentar bawat bentar kebapak mungke ngaloga wiladalah setan ratatanan jebul bener ngendikaning bapa menembuni sing manjing dadi durat moko ning taman wong gedhe bal 17 wong elek nolok mripat mungkere Bagong kowe. Heeh. Kowe sapa ta kowe? Lho, ora ngerti karo aku. Kowe ketoke wayang arang-arang metu kowe. Kartomarma dudu. Pancen rupaku padha karo Kartomarma, nanging aku arane Surtayu. Wah. Wis jurusan Parangtritis to kowe. Kae Jatayu. Oh, njane lali aku Surtayu. Iya. Iki Bagong kowe maling ana ing Taman Sari. Pancen wis tak sengaja. Ora wedi mati kowe. Alah, mati ki nggo ngapa? Wong urip ki antri modar. Mati saiki mati sesuk padha wae. Wis tak niati. Dasare Dewi Banowati wis ngandhake nek tresna karo aku. Mula sapa sing arep mepalangi karepe Bagong, malang-malang bakal tak putung. Aja kok meng aku dadi apa ya ki makar omong apa ya. Aja kok meng kowe sing maju ning Prabu Duryudana garwa resmine Dewi Banowati
nek pancen arep nyekel karo aku, Dewi Banawata totoi pecahi dada utaing marus. Lho, wis tok niati tenan. Ora niat ora bakal kedadean wayangan. Iya. Candak buntutanmu krincung sikilmu, tak hukum picis, tak iris-iris awakmu. Majwa leganing kantiku Kartomarma Surtayu. Walah. Surtayu. Panggal tayoni kene marganing patimu cobanan leganing atiku parat kowe. Gayamu sepiro? Modar tenan aku. Aku ya ora tau perange kok ya gleleng to ya. Musuh Kurawa diajar kene lagar tata-tata wis kemlawe tangane Surtayu pletak nang sirah. Lagi tiba jambak rambutku di ajar sak penake dhewe. Apa dianggep aku mung tekan semene kadek dayaku? Kowe ngerti kekuatane Bagong? Ya, oke. Aku nek ora malik wong sing kira-kira pinter gelut, ora iso menang iki. Ya, kowe ngejak mungsuh sapa? Sing belani aku pirang-pirang Surtayu. Mulane Bagong gembilo sirahe gleleng pacahe jebul sing ndumbani sencaki barang jagat dewa Bathara. Ayo Sadyon garbo guwa garbo. Raden Setyaki ya singa raja singa. Wah iki diapure Bagong. Dasar Baranyata. Surtayu aja kendhak singa karo Bagong. Konangan Setyaki kelakon tinju. Wisata dina iki. Omongane teng pledhot. Iki Bagong iki dudu Setyaki. Dasar Baranyata pecah ndasmu jajalan. Mati kowe. Pecah siramu. Wah. Wah,
arep malik ping pira cewengi kowe? Saka Cencaki dadi Gatotkaca, Gatotkaca dadi Antaséna, aja dadi Antaséna. Rasa gokean cangkem. Iki satriya ing waduh lali aku. Ndara Antaséna iki satriya ngendi ya? Satriya ing Pajajaran. Ngawul cangkeme. Antaséna Darma Gati. Ora mundur, nekuk penjalen golek dalan nyangkal buntung. Konangan aku dadi apa mutar sita iki mati ya. Ujiya. Piye, Cit? Ora karo-karuan, Man. Sampeyan ora weruh. Bagong ngampuhe raja Mas-mas. Dadi Gatotkaca. Seseka Gatotkaca dadi Antarja, seseka Antarja dadi Antaséna. Bareng kula maju. Heeh. Seka Antaséna dadi wong lemu, Man. Oh. We apa? Wedok. Heeh. Kula maju tek langsung digwasur ae kula bres. But ngono candak. Tangan kula cek banting but kuku kula buyer terus mundahe mlontroe kotang. Oh. Jejelke cangkem kula, Man. Mandlut ngoten. Waune kula ora dong bareng kula seseret kok enak. Oh. Terus nyun. Cepet banget ya. Saking cepete. Wah. Wareg. Perang wareg ya lagi niki. Ha iya. Wis ora karo-karuan. Lah kok dadi Bagong duwe kasantosan sing kaya ngono, duwe kekuatan sing kaya ngono. Nggih anak Prabu Duryudana kados pundi, anak Prabu Baladewa kados pundi? Kakang Penemban Durna piye, Kakang? Oh, Bagong cundha manik jeblok ketemu barang. Kaya tau weruh pemandangan niki ta. Oh, setan kok Bagong. Lah kok ngeling-eling masa laluku. Oh, jembiyen ya ora jembar kaya ngono kok.